Karena saya kayak duit. Pasar ya. Kayak gelap ya. Sana. Iki sing diku dhisik iki. Oh sing cilik-cilik bareng sampe ya. Sing ben kok. Iya. Wis gede yo. Gede yo. Sing dhisik piro ya? Bapak ning ndi kok kene? Eh? Bapak ning. Iki gede kabeh. Gede kabeh. Iya, sing saya cilik iki sampean wis gede. Ya kan teman. Thank you.